Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Rabbul aradina was samawatil ula. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Nabiyul Mustafa. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nuril huda wa syamsid duha wa badrid tuja, wa ala alihi wa ashabihi ahli tuqa wan naqa wan najah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Amma ba'du. Jinabal ulama masyayikhana al-a'izza, para alim, para bapak kiai, para ibu nyai, masyayikh, asatid, para sesepuh dan bini sepuh, segenap pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Sleman yang sama-sama kita ta'zimi, yang dimuliakan Bapak Camat bersama Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, berikut para anggota yang sama-sama kita hormati, Kepala Kelurahan bersama para staf dan tokoh-tokoh masyarakat, para takmir Masjid Uswatun Hasanah, keluarga besar Sohibil Hajah, Bapak masuk keluarga besar dari almarhum Bapak Haji Udiono serta almarhumah Ibu Hajah Sambi Udiono yang kita hormati, hadirin hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, sahabat-sahabat Banser, para jamaah. Wajib hukumnya bagi kita untuk senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan syukur yang dalam, dengan syukur yang sungguh-sungguh, karena Allah telah melimpahkan berbagai macam karunia dan nikmatnya kepada kita sekalian, sehingga malam ini kita dapat sama-sama hadir, bersilaturahim, berzikir, berdoa, bersolawat dalam rangka hormat haul dan doa bersama untuk almarhum Bapak Haji Udiono serta almarhumah Ibu Hajah Sambi Udiono. Mudah-mudahan apa yang dilaksanakan malam hari ini tercatat sebagai
amal hasanah buat kita semua yang tentunya membawa manfaat, maslahah dan barokah fi dini wa dunya wal akhirah. Setidaknya kita ora usah ngatur aku diatur. Aku beruntung manggon yang dindi sakarepku. Mbok tukang syutingnya bingung ya biyen. Ya wong penceramah kok dikon geser mrono geser ngene sakarep-karepku. Pangkatmu dadi apa? Wajib kiranya kita syukuri, setidaknya kita telah mendapatkan 7 macam kenikmatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi rata-rata di antara kita kurang menyadarinya. Sejatosipun sampun dipun paringi kenikmatan macem itu dening Gusti Allah, ning sok-sok dilerwake, diabaikan, dilupakan dan tidak disadari. Keranten punapa? Keranten warga Jalan Kali Orang mriki niki berarti ndablek-ndablek. Sampun dipun paringi nikmat macem itu dening Gusti Allah, ning boten ngrumaosi, tidak menyadari. Soale ibu-ibu Jalan Kali Orang mriki panci ayu-ayu ning oon. Lah harapan kita mudah-mudahan kula mboten mastani oon sing teng nginggil panggung niki. Lah sing mriki kula wastani seragame dereng lunas. Mudah-mudahan 7 macam nikmat yang telah diberikan Allah kepada kita ini bisa kita sempurnakan menjadi 10 sehingga lengkap komplit yen nikmat pitu ingkang sampun diparingke Allah dhateng kula panjenengan saged dijangkepi dados sedasa. Nek ngombene ming dijangkepi loro. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu para jamaah, oh kecil. Kenapa nikmat macam 7 itu harus disempurnakan menjadi 10? Aku kok gak digatekke loh. Nikmat 7 yang sudah kita dapatkan harus disempurnakan menjadi 10. Ini didasari atau apa ya tepatnya, mikir kok lali. Ada satu inspirasi buat kita bersama dari sebuah tembang Jawi yasanipun Kanjeng Sunan Giri ingkang judule Leri-ler. Tembang niku rak dipungkasi ngangge tembung do surao sura hore. Wah, aku yang dilantunkan kalih nyeten-nyeten iki, wah indah banget, indah bingit. Apalagi kalau yang melantunkan Habib Syekh dengan suara beliau yang khas, mendut-mendut, mentul-mentul, jiran tenati niku rasane ternyes-ternyes. Antemi bisa. Aku nirokke iki ben entuk berkah ngono.
Niku kalimatnya rak ngeten to, lerilir tandure wes sumilir tak ijo, royo tak penganten anyar, cah angon penekno blimbing kuwi lunyu kanggo mbasuh dodo tira kumitir bedaing pinggir dondomono jlumatono kanggo seba mengko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar. Nah, tembang niki rak dipungkasi ngangge tembung do surao ore. Ini satu pelajaran bahwa akhir kehidupan kita itu harus bisa surak hore, aja ming awe-awe. Mula pungkasane tembang iki nganggo kalimat do surao hore. Berarti pungkasane urip kula panjenengan teng donya niki kedah saged surak hore, aja ming awe-awe. Lah surak hore niku lak simbole wong ayem tentrem, surak hore niku lak gambarane wong sing bahagia. Mergo surak hore niku persasat kados dene tepuk tangan, gak gatekke aku kok. Surak hore niku gambarane wong tepuk tangan, senes bertepuk sebelah. Kalau tepuk tangan kan orang bahagia, tepuk tangan ini mesti keadaan gembira. Lah nek bertepuk sebelah tangan sakitnya tuh ya di situ juga. Lah namine surak hore tepuk tangan niku mesti pemirsa jangan kemana-mana, saya lanjutkan setelah yang lewat berikut ini. Lah wong aku lagi serius nerangke ono sing seriwat. Niki dilajengke mboten ngajine. Pun semuanya anteng, nek wis wayang ngaji niku wis ora ana sing intak-intik, ora ana sing kluyar-kluyur. Kok malah gak sida surak hore lho. Nyapa? Tak tinggal mulai. Surak hore, tepuk tangan, gambaran kebahagiaan itu berarti kedua tangan beradu, namanya tepuk tangan. Kedua tangan beradu dan 10 jari ketemu. Lah nek men dari 5 kok sijine ngepel ngene ya ora dadi. Maka tadi nikmat 7 harus disempurnake dados sedoso. Allahumma sholli ala Muhammad. Kok protol ini. Banter kiamat ya. Ambok biasa, Allahumma sholli sallim alaihi. Allahumma sholli alaihi. Kadang protol intel-intel. Dadi gawe. Pun kersane jangkep dados sedoso niku kedah diurutke. Bapak Ibu para jamaah, napa mawon 7 macam nikmat yang telah diberikan Allah kepada kita yang sering kita lupakan. Nikmat-nikmat kalau wau nggih menika sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran, keselamatan dan kesehatan. Loh, gawe kalimat pitu cacahe sing akhirane an sedaya. Ngeten iki mboten gampang, mulane larang. Kita perhatikan akhirannya an semua, sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran, keselamatan dan kesehatan. Yen boten pitados jumlahe 7 nggo dietang sareng-sareng. 1 sandang, 2 pangan, 3 papan, 4 kendaraan, 5 anggaran, 6 keselamatan, 7 kesehatan. Lho 7 wek.
niki sedaya sampun diparingke Allah dateng warga Kaliurang kene. Sampun lho lewat neh. Sampun diparingke Gusti Allah. Neng sok-sok kula panjenengan boten ngrumaosi. Halo. Gek kula panjenengan sering boten menyadari kenging punapa? Soale oon. Saking kathahipun, saking turahipun sampun dados nikmat saben dinten, mila sok-sok boten dipun sadari. Mergi saking katahe, saking turahe. Pertama sandang, boten wonten samangken warga Jalan Kaliurang ingkang boten saged nyandang. Sakmenika boten wonten tiang kok boten saged tumbas rasukan. Nggak ada yang nggak bisa beli baju. Kayak wong warga Jalan Kaliurang mriki pakaiane jan api-api. Sakarepku sing ceramah aku kok. Banget apa meneh ibu-ibu wong siji wae pakaiane nganti 383. Kerudung jilbab niku patang lemari. Mbok sedinten medal keng griya ping 6 ya ganti kelambi ping 6, ganti kerudung ping 6, ganti sandal ping 6. Wong ibu-ibuku sithik-sithik seragam najan kreditan. Nyatane muslimatan seragam, yasinan manakipan tahlilan sholawatan pengajian rasan-rasan mangke gerak jalan ya seragam, sing derek senam idalidul kae ya seragam, jan macem-macem model pakaian, macem-macem motif, macem-macem tren. Lah kalau orang dulu Masya Allah pakaiannya jelek-jelek, pemane tepak ning omah wong wedok nganggo daster nganti penitine 14, kelek bolong pas bokong bedah rong kilan, kayak nepir damel nglampahi ndut. Zaman rumiyin ngoten, bisa beli baju baru paling banter setahun 2 kali, wanci 17-an kalih bodoh. Kalau nggak lebaran itu nggak bisa beli baju baru. Wong lebaran beli baju baru jelek, trilin kaine titron. Seneng banget dinggo nganti 7 dino. Kotor bawa terima diucek orang nganggo dijemur, teles diagem, kanginan garing dhewe. Nah, kepengin gantos ning ora iso tuku ya diwenter. Biyen sak menika tiap bulan bisa beli baju baru, bahkan tiap minggu loh bisa beli baju baru. Dan sekarang untuk beli baju baru nggak perlu capek-capek ke pasar, nggak perlu repot-repot ke toko, duduk manis di rumah aja udah bisa beli baju baru kok. Gini apa nggih? Carane? Saiki online apa-apa online no. Pesen tek wes duit transfer sret, barang dikirim sampai rumah siap pakai. Ngeten iki sedaya lan nikmat peparingi Gusti Allah. Ning mergo saking turahe, saking katahe pun dados kenikmatan saben dinten kula panjenengan sering nglerwake rupa sandang. Allahumma sholli ala Muhammad.
nomor kalih pangan. Mboten wonten tiyang sakniki kok kurang pangan. Sakmenika mboten wonten tiyang kaliren. Halo. Bahan makanan turah-turah. Panjenengan pengen ngersake daharan model nopo? Kelakon. Pengen menu kados pundi? Kelampan. Pengen kuliner jenis apa? Keturutan. Pengen ngraoske makanan khas daerah mana? Kelakon zaman sak menika turah-turah. Wong sakniki bantuan raskin ten ngene kalurang mriki mboten payu. Ya ditampa ning didol meneh. Aku sapal kelakuanmu. Kalau dulu banyak orang kelaparan, banyak yang kekurangan makan. Biyen wonten tiyang loro niku rata-rata penyakite mergo kurang mangan. Lah nek saniki wong loro niku penyakite rata-rata mergo kokean. Sapa ngomong badok mau? Sekarang tuh ibarat anak ayam mati di lumbung padi, lek babakan pangan keluarkan. Anak ayam mati di lumbung padi gurukan. Dulu makan itu sulit. Bapak Ibu saya ingatkan, rumiyin nak sering toh badhe tindak sekolah niku, arep budal sekolah niku mboten nemu sarapan. Nggih napa nggih? Pulang sekolah masih belum yakin kalau masaknya ibu yang di rumah sudah matang. Akhirnya menek wetasem. Mundur ambok kecut-kecut ya dipangan. Mampir kebun tebu, ngotesi disesepi wetenge wareg, sing penting ora konangan. Ada mangga belum tua lempari batu, ceblok keprok eneng watu, gragoti sak pelok-peloke. Nah, iso cerita ngene iki soalnya tau ngalami. Ambok sing biyen nate nyolong tebu saiki nyatane ya dadi camat. Dulu makan nasi putih itu jarang-jarang, nunggu kalau ada tetangga selamatan baru makan nasi putih. Lawuh dadar ngenteni lek ana ndok kopyor. Dadi pitik anggermu dinteni netese. Kok ana sing kopyor ora netes dipundhut terus diinceng nyang srengenge. Wah, apik iki digoreng. Lah ben babar leh goreng ya diambak-ambake nyang wajan kuwi leh goreng ya banget. Lah wong ndoke loro glepunge 5 kilo. Gek ben dadi akeh wis digoreng tipis ya diirisi meleh, lah ngirisi ya sak jero omah wong 10 nggih diirisi dados 10. Zaman biyen ngoten niku. Sak menika butuh mangan nganti sak mbledose. Lek iki wetengmu, lek kene wadukmu kuwi kelakon kowe. Masalah pangan wis dicukupi sedaya dening Gusti Allah. Lah wong no pengajiane dikepung panganan no saiki. Ana ngaji ambek mangan kae lho kae. Mungkin pertentangan ceramah ya kono. Kok mentol. Ana ora usah melu guyu, ndekne malah ambek ngemiki ngono. Nah, aku ribut noto posisi ndekne ribut ngomong. Aku ya ora ngingeti. Ya saking ketok kok. Makanya ibu tolong jangan mengeluarkan anggota badan. Marake kemput-kemput yo.
Lho apa saiki kok ana to wong nganti kekurangan pangan, rak mboten wonten to? Mboten wonten, wis niki nikmat yang luar biasa yang sering kita lupakan. Yang ketiga papan, papane pun genah-genah sae-sae. Sakmenika lho mboten wonten, omah elek ya ora ana. Lamun ana omah elek mesti untuk program bedah rumah. Ya mboten? Mbok bingung aku ngatur posisiku dhewe, malah duduk sini aja jadi. Makasih. Aku sih maunya juga gitu mulai tadi, cuman kan nggak enak sama mereka ya. Gini ya, rumahnya orang dulu itu jelek-jelek, rumah dari bambu, toko gede kuwi lho nang bolong-bolong, bolongnya ombong nanti sedeng dibrosoti kirek. Ya to rek, padahal kiri lemu lho, brosoti sedeng. Mergo omahe bolong-bolong kirike brosot. Gek nek wayah awan kuwi kesentrong srengenge, panas sumu ongkep. Lek bengi ngeten iki angin wuku-wuku adem omah zaman biyen. Biyen dereng wonten kipas angin napa melih AC. Wontene nembe AB angin brobos. Rumah orang dulu itu kalau lagi hujan mesti bocor, trocoh, becek, kabeh ngoten nika. Lek musim kemarau berdebu, awu sak pirang-pirang nganti dinggo omahe undur-undur. Nah, iki mantan-mantan tukang golek undur-undur. Omahe undur-undur niku apik kados sumur ngoten lho. Kok tak elekke wong kabeh ya tau ngalami kok. Jadi lek mados sih carane disebuli ngoten. Lah nyebuli omah undur-undur. Bareng wis ketok akhirnya dipundhut terus ditaleni benang napa ditaleni suwirane gedebok niku nggo mancing kancane. Lah sakmenika panjenengan pados undur-undur kangelan. Omah wis do keramikan do marmeran kok nggih napa nggih? Ane omahe wong biyen niku bolong-bolong, bengi ngoten niku ngeten iki angin wugu-wugu adem. Gek turu niku gletak ten ngisor ngeten, lamun mboten ngoten nggih kemulan nganggo sarung cilik ditarik mendhuwur sirah ketutupan sikil kademen. Diplorot mengisor sikil ketutupan sirahe kademen. Akhirnya melungker kaya terenggiling. Tempat tidur nggak punya. Wes pokoknya lesehan kan ngandap ngoten nika. Kalaupun punya tempat tidur ya terbuat dari bambu. Namanya dalam bahasa Inggris the bayang. The galar-galar niku. Lah dinggo turu niku geger kecepit, gek kecantol paku. Nganggo kloso ngisor ya akeh tinggine, dhuwur akeh nyamuke. Dadi turu niku kalih senam, ngguri kukur-kukur ngarep teblek-teblek ngene. Tangi turu rai teng celon teng ireng, nek anguse sentir. Mohon maaf ya, saya ingatkan kenangan masa lalu. Nah kalau sekarang tempat tidur udah bagus-bagus, kasur empuk, bertilam sutra, udah pada pakai spring bed, mentul-mentul, mendut-mendut turune wong sakniki, mula tangi turu kadang tok iler telung ember. Papane wis apik-apik, rumahnya sudah bagus-bagus lho, wis sandang, pangan, papan. Wong sakniki wis do iso nyandang rapet, mangan wareg, turune anget. Lho nggih kata-kata et kabeh ngene iki ora gampang. Mulane sing nomor 4 nopo? Kendaraan canggih-canggih kendaraane wong saiki, mula mlakune do cepet. Lho nyandang rapet, mangan wareg, turu anget, mlakune cepet. Et kabeh ngene iki ora gampang. Mulane larang kowe ra melu nyumbang.
Loh sekarang nggak ada orang bepergian kemana-mana kok jalan kaki, itu nggak ada. Kendaraan wis canggih-canggih dan semua punya. Mohon maaf, dulu orang ibadah haji itu membutuhkan waktu lama, kadang sampai 6 bulan, setengah tahun kayak nitih kapal laut niko. Sakniki reguler 40 hari, yang plus cuma 25 hari, yang plus malah bisa cuma 15 hari. Oh sakniki nitih pesawat cepet banget. Yogyo nganti Jeddah nganti Medina meng 9 jam kok nitih pesawat niku. Napa? Pesawat nggih ngoten niku Bu. Napa wonten pesawat unine kok crut. Kuwi ya pesawate bojomu kuwi. Dulu yang punya kendaraan mobil itu paling-paling ya kalangan ningrat, bangsawan, atau kalau enggak gitu ya juragan-juragan sing sugih-sugih saestu nika. Lah sakniki panjenengan ngitung jumlah mobil sak kecamatan Sleman ae wis dawir lambemu. Apalagi sepeda motor. Setiap rumah ada, bahkan satu keluarga satu rumah isinya kok 10 orang ya punya sepeda motor 10. Satu rumah isinya 6 orang punya sepeda motor 5 sekarang. Kalau dulu sak desa niku sing gak ada sepeda motor namung Pak Lurah. Mula mbiyen kok ana sepeda motor mlebu kampung digodaki diuber terus diambuti pete. Wes saiki sing nomor 5 anggaran turah-turah sak menika yutrane kathah-kathah saking turahe anggaran pemerintah mula nggih nganti do dikorupsi nika gek keturahan anggaran. Halo. Saniki mboten wonten tiyang kok mboten gadah duit. Anggaran berlimpah, mula sak mangkin tiang niku dompete do kebek lho, nyandang rapet, mangan wareg, turu anget, mlaku cepet, dompete kebek. Kata-kata ngene iki ora gampang, mulane nek pengen murah ya mongkon ceramah mudinmu. Duitnya wong sakniki diwadahi dompet wis ora kamot, kebek dompete, mula do buka rekening, do gadah ATM, tindakan pundi mawon mboten perlu brotong-brotong betot duit, cukup ATM gedene ming sak KTP niku lho. Kepengin mundhut yatra sakniki gampang, ndamel ATM. Nah niku kapan didudulke ten mesine dul ngeten mawon brobol-brobol metu duite. Mongko ming didudulke dul ngono tok brobol-brobol metu duite. Nah bapak-bapak niku rak ya do gadah ATM to. Nah singkatane alat tusuk manual. Niku yang didudulke dul ngono ya brobol-brobol. Mbah metu apane. Lha sakniki sapa sing ora ndek duit? Wong sing rawuh ten mriki niku lho sedaya ngasta duit. Ora ngaku apa entuk tak operasi. Engko hasilnya tak pek. Wes sing nomor 6 keselamatan. Alhamdulillah karire selamat-selamat, leh nyambut damel nggih selamat-selamat. Mriki rak mboten wonten to sing ketangkep KPK. Ora ono. Oh dereng. Dongamu kok elek bro. Didongake dereng iki Pak Camat. Halo. Halo. Diparingi selamat sedaya. Pun kantun sing nomor 7 kesehatan.
do sehat-sehat, awake do wewet, nyatane do lemu-lemu nggih. Jarene wong-wong lemu kuwi makmur. Nek kula ngarani mboten makmur, lemu niku seger, maksudnya segerdu. Lha sakmenika rak mboten wonten to sing nyandang penyakit kados penyakite wong biyen. Penyakite wong biyen niku guyoke kok. Panu kadas kurap koreng rangen cantengen kutilen plentingen kadasen gudiken korengen cureken kowe enan ngono kuwi. Lha sakniki mboten wonten tiyang kena penyakit ngoten niku nun sewu. Penyakit sakniki niku penyakite wong sugih, penyakit zaman now. Ini penyakite wong kokean mangan enak, penyakite wong kokean gizi, kokean vitamin, kokean nutrisi. Cobi lho, wong sakmenika penyakit niku jenenge api-api, leukemia, anemia, hernia, bronkitis, hepatitis ngono kuwi cobi. Penyakite wong kokean mangan enak, penyakit sakniki niku kolesterol, diabetes, asam lambung, asam aurat. Sakarepku sing ceramah apik. Tak aturi nggih. Biyen nek enten tiyang sakit dibeto ten dokter, diperiksa, didiagnosa. Lajeng kalih doktere didhawuhi, iki kudu opname ya, ngamar nang rumah sakit. Penyakitnya tambah parah, saya nemen. Soale sedih, mikir sapi ndi sing didol. Gelang kalung ndi sing diplorot. Mikir ngoten, mikir biaya. Mula biyen ana wong lara dibeto ten dokter, diperiksa, didiagnosa. Kali dokternya dingendikani kudu opname, kudu ngamar ten rumah sakit. Sedih, penyakitnya tambah parah. Saat ini enten tiang sakit beto ten dokter, didiagnosa, diperiksa. Kali dokternya didhawuhi iki kudu opname ya ngamar nang rumah sakit. Malah seneng, kan ono BPJS. Biaya rumah sakit gratis. Wong BPJS singkatane kan bikin pasien jadi sugih. Lah biaya rumah sakit gratis, mongko tonggo-tonggo do nuweni, gek nuweni mesti nyangoni, duitnya utuh. Kula hitungke yen mboten percados, gadah tonggo sak lingkungan 250 kakak, nuweni sedaya nami tanggine sakit. Nah, 250 kakak do nilii, wis damel 20.000-an mawon, 20.000 ping 250. 5 juta 5 juta Bu, kecekel tangan. Padahal biaya rumah sakit gratis. Niku nembe tonggo, dereng teman kerja suami 50, teman kerja istri 50, total 100. Don nilii leh nyangoni wong jenenge kanca ya 50.000-an. Nah 50.000 ping 100 5 juta meneh, total 10 juta kecekel tangan. Kamangka biaya rumah sakit gratis, dereng keluarga, sedulur, kerabat, misanan, Pak Lek, Bule, Pak De, Bude, Mbah Lambung, besan, karang besan, sak keranda. Damel wong 100 mawon. Namine keluarga leh nyangoni ya 100.000-an. Nah 100.000 ping 50 5 juta meleh, total 15 juta kecekel tangan. Biaya rumah sakit gratis. Jadi medal ke rumah sakit niku mampir dealer untuk vario anyar. Paling boten iso ganti keramik teras iso. Sakniki mlebu rumah sakit ibati malah kok. Saking katahe nikmate Gusti Allah sing kita lerwake, maka kita banyak disindir sama Allah, banyak dikritik sama Allah. Dalam Al-Quran banyak banget kritikan Allah karena udah ngasih nikmat, banyak yang dilupakan. Fabi ayyi ala'i
rabbikuma tukadziban. Maka nikmat Tuhanmu yang mana lagi yang kau dustakan? Lan jenengan mau Quran surah Ar-Rahman ayat fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Niku rak dibolan baleni nggih. Nek ora tau maca Quran ya wis nyaut nggih ngono lho. Urusane ben cepet. Niku rak dibolan baleni ten surat Ar-Rahman nggih. Nah ngono ben ketara edan kabeh. Kenapa disebut berulang-ulang? Disebut banyak sekali ya karena memang banyak manusia yang mendustakan nikmat Allah. Wong sing nang kene nglumpuk semene kae kok wisan urung sing nang njaba-njaba kae. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Mula dalu niki diemutke ibu bapak jamaah rahimakumullah. Kula panjenengan niku najan ora melu nyamoni mbok ora usah cerewet. Wong sing nyamoni kok meneng kabeh napa lho. Najan wis nampi nikmat pitu niki yen boten saged nyempurnake dados sedasa rugi, percuma, tak bermakna, sia-sia, tanpa guna. Kenapa? Karena 7 tadi cuma di dunia kok. Nikmat 7 tadi cuma di dunia. Lah padahal nikmat dunia itu sifatnya pripun? Menurut keterangan Al-Qur'an, mata'ul ghurur, kesenangan engkang ngapusi. Nikmat dunia itu kan kesenangan yang menipu, mengapusi. Benten kalih nikmat akhirat, nikmat surga niku kenikmatan sejati, kesenangan hakiki. Donya niki napa? Oh nikmat donya niku ming enak kawitane mawon. Saya mburi saya mboten sekeca, tambah suwe tambah ora enak. Nikmat donya iki seneng kawitane tok. Saya suwe saya mblenger, saya mblenek. Ya saya nek ngoten niku kaya nyawang rupamu. Nikmat donya. Mbok nek boten diparingi contoh boten cetha ampun sering kula aturke nikmate dahar ten donya niku nggih kawitane mawon sesendok rong sendok niku nikmat. Ayo teruske 50 piring nikmat napa nek? Lah iya nikmat donya. Nikmate ngombe ten donya niku nggih sak seruputan rong seruputan niku seger-segere. Teruske 4 drum. Nikmate dahar sate niku nggih kawitane mawon sak sunduk rong sunduk. Teruske 300 sunduk. Nikmate kumpul bojo niku nggih sak serong ser niku ten donya. Nah teruske 3 jam. Ya sida merotoli dengkulmu. Lah nek ten akhirat benten nikmat swarga niku nggih benjing lek sampeyan sida mlebu swarga. Siyos mboten pira-pira. Yo nikmat swarga niku tambah enak, tambah enak, tambah enak, tambah seneng, tambah seneng, tambah seneng, tambah seneng, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat. Mboten enten blengere, mboten enten neke. Dahar ten swarga niku nggih tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah enak, tambah enak, tambah enak. Ora nganggo wareg. Tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat. Lah ngono-ngono kuwi rak mikir terus ngisinge piye. Ten swarga mboten wonten ngising. Pokok medal dadi keringet ambune wangi. Sorry bro, di surga nggak disediakan WC umum. Nggak ada. Ambok kumpul bojo ten swarga niku nggih saya wis pokoke wis ora iso digambarke nikmate. Ten donya ni napa? Baguse wong lanang iki supira suwene? 15 tahun notok wisan, mentok wong lanang bagus iki 15 tahun. Mulai umur 15 ya mulai umur 15 sampai
30 sampai 40 tahun lah lewat iku mulai berkurang. Kekuatane wong lanang ya mentok tekan umur 45 50 kelewat kuwi. Hawa karepe ana tenaga wis ora iso. Mbok diuntali ndok banyak 17 ya padha wae wis ora iso untek wis. Nek ketok wong ayu ya mek blongor apa kaya mula jodoh gemagus kowe ngelingo kowe yen wis tuwa kok ya padha wae wong wadon yo ngono ayune wong wadon ya umur 15 tekan 35 tahun kliwat niku ya estu lho wong wadon iki ana batasane kok. Nek sing nom-nom di bawah usia 20 tahun ya jian nggo rebutan wong akeh. Mula lek tak gambarke wong wadon seumur di bawah 20 tahun niku cara bal ngono sing dienggo sepak bola niku bal siji nggo rebutan wong 22. Ini kalau di bawah umur 20 tahun. Nanti kalau udah di atas umur 25 tahun wis berubah jadi bal voli. Sing ngrebut kari wong 12. Mulai umurnya sandukure 30 tahun wis berubah melih dadi bal pingpong. Wong pira sing ngrebut? Wong loro, mentok ya wong papat lek maine double main ganda. Di atas 35 tahun wong terus berubah dadi bal golep wis. Ya wong siji tok kuwi ngene langsung ditempar kok. Ayer. Ya adoh wis ora diurusi. Ora kudu nggodak, ora kudu. Wah, piye ya golek bal meneh, Bro. Mula jodoh kemayu. Ora cocok ya ora tak sampeke. Lho pancene nikmat donya ngoten niku kok. Tapi benjing ten swarga niku wong lanang saya bagus tambah kuat ora ana tuwa. Wong wadon ya saya ayu pokoke ngono. Lane aku lek nang donya ora pati tertarik karo ngono. Wong yo ora suwe wae yo apa maneh kaya mburiku wis STW ngene. Sorry. Nesu yo biyen. Allahumma sholli ala Muhammad. Jian kok Pak. Wis suwe ora tak selawati lho karepku ben lali. Lah Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Supados yo supados sempurna kudu dijangkepi 3. Apa saja? Syukur nikmat, berjuang jadi orang terhormat, dan yakin besok sukses di akhirat. Syukur nikmat, berjuang jadi orang terhormat, yakin sukses di akhirat. Lah akhirane at kabeh. Ngene iki ora gampang. Mulane larang. Ya pancen rupa nggawa rega. Pengen murah yang undang ketua RT-mu. Monggo. Halo. Pertama syukur nikmat. Ya kudu disyukuri peparinge Gusti Allah. Mangke lek kula panjenengan nyukuri nikmat niku enteng kok nglakoni perintah ninggalke cegah. Ayo Bapak Ibu dipun raoske to. Kula panjenengan mboten mawi nyuwun niku lho diparingi sembarang barang dening Gusti Allah. Sedaya kabetane gesang dipun cekapi dening Gusti. Semua kebutuhan hidup kita dicukupi Allah. Undi kebetahan panjenengan ingkang mboten dicekapi dening Allah. Ayo ndi kebutuhan uripmu sing ora dicukupi Gusti Allah. Ayo ngomong cucukmu. Selama itu bernama kebutuhan pasti dicukupi sama Allah. Lah aku kok ora keturutan, kok ora kecukupan, pangapunten.
sing jenengan rumaos mboten kecukupan, mboten keturutan niku senes kebutuhan, niku kepinginan. Kepinginanmu keduren. Wong potonganmu pengen duwe helikopter, pengen duwe pesawat pribadi. Kan niku mboten kebutuhan. Wong sing ngaku bloko sik urung kebutuhan kok kowe. Mula aku nek rene iku ya senitih mobil biasa, arep numpak pesawat mesake panitia sing ngundang, mangke biayane kelarangan. Wong ngene wae wis dilokke larang. Kula ngalahi lho. Bawa supir dhewe, nggo kendaraan dhewe. Aku cara gelem nyuwun panitia tumbaske tiket pesawat. Ya saged-saged mawon wong pengen dindugeni kok. Ning aku ora gelem, aku mikir mesake panitia. Ngono wae wis dilokke. Padahal itu sesungguhnya bagi saya sudah merupakan kebutuhan. Kersane mboten terlalu saya. Kan luwih ringkes numpak pesawat bernduki mriki ngoten. Benjing wangsule pesawat meleh. Nah ngene iki numpak mobil nggih perjalanan Bojonegoro Yogya niku 6 jam 7 jam. Leh macet nganti 8 jam ngoten nika. Sayae pripun? Ngono larang sithik mbok. Lempun ngrumaosi ngoten mangke lak lingsem kula panjenengan dhateng Allah. Malu kita ke Allah. Ya Allah, nyuwun pangapunten. Wong kula mawon jenengan paringi nikmat kados ngaten Gusti, kula lingsem. Malu saya ya Allah. Saya yang banyak melanggar aturan-aturan-Mu, masih saja Engkau beri kenikmatan sebanyak ini. Mboten pantes kula nampi nikmat ngaten menika Gusti. Kek kula niki wong kaliuran sing prejengane ngeten niki. Kek ulan Recep ngeten niki nggih mboten nate poso. Kula niki sering melanggar Gusti, nggih mboten nurut perintah panjenengan. Yen kepireng azan subuh keng masjid uswatun hasanah ngoten niku kula malah kelon Gusti. Lho tapi kok tesih panjenengan paringi nikmat mawon. Izin kula Gusti, izin. Wong kula leh budal Jumatan ten masjid ngoten niku wonten kotak amal sing kula lebokke nggih mesti duit sing paling rujuk. Duit 1000 lungset pisan. Tapi kok tesih panjenengan paringi nikmat mawon. Malu kita ke Allah. Akhirnya tertanam rasa cinta ke Allah. Ya Allah Gusti Allah niku lho ora njaluk diparingi sembarang barang. Sungguh sangat keterlaluan kalau kita nggak cinta ke Allah. Nah, kalau udah ada perasaan cinta ke Allah kan ringan menjalankan perintahnya dan meninggalkan larangannya. Maka caranya ayo yang ada dinikmati, peparingi Gusti Allah dinikmati. Jangan hanya sibuk mencari nggak sempat menikmati, rugi. Ada loh hanya sibuk mencari duit nggak sempat menikmati duitnya, rugi. Sibuk lah golek duit ning mboten menikmati duite. Wong bareng untuk duit akeh ora dinikmati, tukoke sapi ngono wae. Golek duit meneh lumpuk untuk akeh ora dinikmati, tukoke sapi ngoten mawon. Golek duit meneh lumpuk untuk akeh tukoke sapi ngono wae. Sapine 10 di rumah dhewean. Mang tingali wong ngoten niku lak luwih ganteng sapine timbang wonge. Sapine resik-resik burus-burus ya wonge kaya ula kadut. Maka leh duwite akeh ya nggo daftar haji, nggo tindak umroh. Rugi lho Bapak Ibu, urip nang donya mung sepisan duit akeh ora duwe pengalaman luar negeri. Rugi Pak, urip sepisan ora tau numpak pesawat. Ora tau ngerti pramugari. Ayu-ayu pramugari niku langsing ora ana pramugari gembrot ora. Wong gembrot kok daftar pramugari ora klebu. Ngapa? Nyeseki pesawat. Ge langsing dhuwur-dhuwur. Ora ana pramugari ndik metekel ora. Lah kok lek arep buka kompartemen sing ning dhuwur bagasi kae piye? Apa arep menek petingkringan? Langsing ge ya Allah bening-bening ora buret-buret ngono kuwi. Napa wis janji urip ngono ae. Ora usah guyu kono ya padha wae jenenge kok.
Ora kaya sing iki. Saya nemen. Lha iki umpama cara ora di make up ora macak seragam iki lho rupane piye? Tampilane kan make upan terus seragamnya koyo ngene. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Perotol intil-intile ya. Makanya Bapak Ibu ayo yang ada dinikmati, jangan hanya sibuk mencari rugi. Awas kedisian mati, lamun urip kena komplikasi karo sembarang-barang sing disenengi wis ora wani, ketemu sate dihindari, sing digoleki malah iwak teri, kasinen sithik tensinya tinggi, mangan cumi-cumi alergi, kena sambel goreng ati asam urate kambuh lagi, nyedai bojo malah disingkring, najan dijamoni tetep ora iso tahi, apa maneh wis kena disfungsi erek, karepe pengen ping 5 ming kuat ping kuwi wae wis memaksakan diri. Nek diajak prasmanan wis mulai seleksi. Esih nom-nom ngene iki seger-seger sehat-sehat jak prasmanan ya koleksi, sembarang barang dimploki. Esih nom kok sehat kok koleksi, sego 3 piring munjung. Sop 5 mangkok. Ndok puyuh 50. Sate 70 sunduk. Bandeng 7, ayam dodo karo kuku. Ngono ku sik mampir rombong bakso, rombong soto. Wis anenge buah jupuke kabeh. Nanas, kates, blimbing, semangka, melon, jeruk, anggur, salak dimploki kabeh. Senom. Sehat. Koleksi. Ayo bareng wis ngrik-ngriken. Mulai seleksi. Monggo Mbah sekule Mbah sithik wae. Niki sop Bang monggo duduhe wae. Monggo niki sate Mbah Eco sungguhe wae. Niki jeruk Mbah kulite wae. Semangka Mbah nggih isine wae. Ambok disuguhi kikil ya dilati wae. Kalae ora gelem menikmati kok. Apa maneh wis ditutke bojone, digetaki mawon arep juga apa-apa ra entuk. Arep nyiduk rawon, ayo. Nah terusno. Ora eling wingi kumat. Ya ora sida. Kuwande arep nyiduk soto kuwi ya padha wae ora entuk. Pengen cepet mati apa piye? Ora sida. Arek ngono salah ora dinikmati. Termasuk iya. Gusti Allah niku mun janji kok la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum alah kegeeren tak cedhake. Inna azabi lasyadid. Pokoke lek gelem syukur ditambahi kenikmatan niku karo Gusti Allah, ditambah nikmate. Tapi nek dikufuri, wah kenikmatan itu bisa berbalik menjadi bumerang yang mencelakakan kita. Jadi apa mawon? Napa mawon nggih, termasuk bojo, termasuk anak, wajib disyukuri. Anak niku nek disyukuri mangke saya salih salihah Bu. Tapi yang dikufuri awas lho ya. Anak niku amanah saking Gusti. Nggih muga-muga anak-anak kula panjenengan saged kados putra-putrinipun almarhumah ingkang dihauli menika. Nggih tiyang sepuh sampun suwargi diwontenke acara ngaten menika sing ndongake jamaah ribuan. Nah, putra-putri panjenengan saged kados ngaten niki napa mboten? Yang delok-delok lek model kaya ngono-ngono kuwi merawaske Bu. Mula
Wong tua niku mboten pareng bedak-bedake nggih, mboten pareng pilih kasih masalah anak. Mboten pareng ban cindhe ban. Oh, nakono wae. Aku tuh ngerti. Kamu mulai tadi kan kepengen lihat aku. Makasih. Ternyata kamu masih perhatian sama aku. Loh, pangapunten biasanya ibu-ibu niku sing sok-sok pilih kasih ten anak. Oh, enggak. Biasanya ya, anak yang penurut, yang pinter, yang berprestasi, disayangi, dicintai, dibangga-banggake. Sementara anak sing boten pinter, boten nurut, mboten berprestasi niku malah dibenci, dimusuhi, dianggap ngisin-ngisini. Mboten pareng Bu, ampun supe panjenengan. Anak sing pinter, sing berprestasi lho dikon rene maneh karo iki. Anak sing pinter, sing berprestasi niku amanah saking Gusti Allah. Lho putra-putri ingkang pinter berprestasi niku nggih titipane Gusti Allah. Lah anak ingkang boten pinter, boten berprestasi, sekolahe bodoh, wong peringkat sekolah iki sejumlah muridé. Muridé 43 ndekne nggih peringkat 43. Jenengan pun supe anak niku nggih amanah saking Gusti Allah. Mula aja dibedak-bedake. Engko sing pinter berprestasi disayang-sayang, dibangga-banggake. Sing sekolah ngajine bodoh, ge ora pinter disia-sia. Ngoten niku mboten pareng. Dosa ngoten niku. Halo. Dosa panjenengan ngoten niku. Biasane ibu-ibu rak ngono to. Kowe anake ku pinter berprestasi, dicintai, disayangi, gek dibangga-banggake, dicerita-ceritake tentang gini. Alhamdulillah, Dik, anakku 5 saiki wis dadi wong kabeh. Pancen ora ana sing dadi cempe. Anakku sing barep kae dadi anggota dewan DPR RI Komisi C. Lah sing nomor 2 kuwi dadi dokter spesialis. Penghasilannya ya wis gede. Nah sing nomor 3 kuwi anakku dadi polisi, pangkate wis lumayan, wis AKBP. Lumayan. Nah sing nomor 4 kuwi pancen yo njaluk nyang pondok, saiki dadi ustad. Bocahe lemu ngono lho, biyen kapan ana pengajiane selawatane bengoke banter dhewe. Wis saiki dadi ustad. Santrine yo akeh. Nah sing ragil anakku kuwi dadi pemborong. Bangga, tapi anak kok sing ora pinter, ora berprestasi malah disia-sia. Dosa ngoten niku mboten pareng, Bu. Aja lali lho. Malah kadang-kadang anak yang berprestasi itu kepada orang tua nggak sempat berbakti. Soalnya sibuk kali urusannya dewe-dewe, sibuk dengan kerjaannya, nggak sempat berbakti sama orang tua, mboten sempat ngopeni tiang sepuh. Justru malah ingkang saged berbakti niku anak yang tidak berprestasi, sing bodoh-bodoh niku lho. Nalika tiang sepuh sampun ngunduri yuswa sepuh niku mangke biasanipun ingkang napa nggih ngrumat tiang sepuh ingkang saged nyorteni, ingkang kathah mbiyantu menika malah anak-anak yang tidak berprestasi. Anak yang berprestasi malah kurang bisa berbakti. Wong sepuh niku iso ngraoske kok. Kadang anak sing digadang-gadang, so aku nek tuwa yo melu anakku sing iki, soalnya anakku sing iki yo gandulane atiku. Bareng tuwa malah ngelarake ati, nyonyor kowe. Lho oke-oke ngono kok. Anak ini terlalu digadang-gadang ngono iku malah breset, Bu.
Mula ojo nemen-nemen nanggone anak. Kasih sayang boleh berbeda, tapi cukup rasakan dalam hati, jangan diketokkan. Kuwi mangke sing ceramah aku apa sampean? Mangke perasaane anak niku lho dijogo. Estu jenengan kula aturi, justru malah yang bisa berbakti, katang biantu tiang sepuh. Niku malah anak sing tidak berprestasi niku. Wong bocah kuwi nek ora berprestasi, sek cilik wae wis ketara. Timbangane kon sekolah seneng meme gabah. Timbang kon kuliah seneng garap sawah. Timbang belajar seneng blonjo. Ibune arep nyang toko siap ngeterke, ibune nyang pasar siap ngeterke, ibune nyang ndi wae siap ngeterke, siap ndampingi. Sing ora berprestasi kuwi, mbok ibune nyang rumah sakit nganti 3 wulan ikhlas leh nunggoni, mboten grundel, mboten ngersula, malah seneng dekne entuk kacang, entuk roti, entuk rambutan, entuk jeruk. Lah sing berprestasi ya meng SMS-i, nelponi, WA, mohon maaf nggak bisa pulang, masih ada meeting, masih ada rapat mendadak, ada proyek baru. Mau kadang lebaran ini nggak iso sungkem yang wong tuane kok sibuk karo pekerjaane dhewe-dhewe. Mulane anakmu dongake goblok wae ya. Lho sing berprestasi niku malah sulit berbakti, apalagi waduh tugasnya yang luar negeri. Ayo, 5 tahun sepisan nembe iso mulai kadang-kadang. Ayo. Woi. Nek mikir ketoke wong kan. Iya ya. Itu arep pindah sih anwe sing nomor sama berwolu ayu on bersama berjuang agar jadi orang terhormat. Setiap orang kan pengen terhormat gitu kan, kabeh wong lho pengen terhormat. Mbok ora pati dikatek ngene kok ngajak terus. Kabeh pengen terhormat, maka ucapan kita, perbuatan kita, perilaku kita harus mampu mengantarkan kita agar kita jadi orang terhormat. Soale pancen yo saelek-eleke wong. Kuwi yo pengen terhormat kok. Apa maneh wong sing apik. Sopo wae pengen terhormat, najan wong nakal. Kuwi yo pengen terhormat. Apa maneh wong sing pinter-pinter apik-apik ngene iki. Wis sedaya tiyang niku pengen terhormat. Gitu sak bejat-bejate. Aku yo do pengen terhormat kok. Kemane wong sing genah-genah, sing bener-bener ngene iki. Ya mesti yang pengen terhormat. Sopo sing pengen dadi wong remeh, sopo sing pengen dadi wong ino. Ora ono, kabeh pengen mulya, kabeh pengen terhormat. Najan aku lah nggak nate matur kula lek diundang ngaji ten lapas ya, ngaji nang lembaga pemasyarakatan, ngaji ten penjara niku lho Bapak Ibu. Sing didepi nggih narapidana, penjahat-penjahat nika. Tapi nggih mereka juga pengen terhormat. Kula leh ngomong nggih tak hati-hati. Leh ku ngomong ya kudu waspada aja nganti nglarake omongan kula. Mereka juga pengen terhormat. Kula sambutan niku nggih tak lus-luske. Bapak-bapak, ibu-ibu dan saudara-saudara sekalian yang saya hormati, tetap yang saya hormati. Coba misalnya kula jujur. Bapak-bapak, ibu-ibu dan saudara-saudara sekalian, para penjahat yang terlaknat, yang moralnya bejat, yang menjadi sampah masyarakat, yang bangsat dan keparat. Saiki nembe rame-rame ini kata bangsat tok nunggone medsos kuwi. Ya gara-gara merasa tidak dihormati. Ora wong sak elek-eleke wong, sak bejat-bejate wong, sak nakal-nakale wong, sak ndablek-ndableke wong pengen terhormat. Mereka tetap yang saya hormati. Akan kula nek tepak ngapunten sanget nggih. Diundang kan nyukani pembinaan ten gene lokalisasi. Sing tak adepi wong wedok nakal-nakal sing tak. Tepak
tenggene lokalisasi niku kan yang kan berhadapan dengan ngapunten nggih WTS niku wadah titip senjata niku. Senjatane kan ngono. PSK kan perempuan suka kelon. Malah ana sing nyebutke pelacur soalnya disumpeli alat mancur. Tapi sing kula adepi kuwi wong wedok-wedok nakal niku. Tapi saya tetap harus menghormati wong macake kuwi leh yo busana muslimah brukut-brukut yo jilbaban yo seragam ngene modele. Dek dicandongan niku yo khusuk-khusuk. Selawatan yo pinter. Saya betapapun yang saya hadapi adalah saya tetap harus menghormati. Ojo nganti omonganku nyinggung perasaan yang ngelarak ke atine. Kula leh matur ya tak elus-elus ke ibu-ibu dan mbak-mbak sekalian yang saya hormati. Ngono. Coba tak omong nopo anane. Para lonte-lonte sekalian yang suka menghancurkan dunia orang, juga para begenge-begenge ya dicamah kula, diumpah-umpah kula, dikerayah kula, ya nek men trimo ngono. Ayo coba, nek aku nganti ditawani piye ayo. Semua malah ihir deh. Kayaknya ada yang pengalaman kayaknya. Yo aku nyritake ngono kok ihir aja. Mohon maaf ya kalau masa lalumu aku usik. Jadi hakikatnya setiap orang pengen kehormatan, pengen jadi orang terhormat. Maka ya kita juga harus begitu. Ucapan kita, perbuatan kita, perilaku kita harus bisa mengantarkan kita agar menjadi orang-orang yang terhormat. Sehingga yang ke-10 targetnya sukses, yakin sukses di akhirat. Dan kesuksesan di akhirat itu dilambangkan dengan dapat rahmat Allah, dapat syafaat Rasulullah, dimasukkan ke surga Allah. Nah, diawali dari dunia, dianugerahi kematian yang husnul khotimah. Makanya tadi harus bisa surah hore, bahagia, surah hore. Nah ini mula-mula panjenengan mumpung padang rembulane, mumpung jembar kalangane sik dikai kesempatan lho. Dondomono jlumatono, dodo tira sing kumitir bedhaing pinggir kuwi nang didondomi, kowe nang do tobato ya sing elek-elek iki. Dadi apa maneh sing sakene. Sorry. Ngiri genteni apa piye pangapunten. Jadi targetnya harus itu. Nanti puncaknya kita dapat syafaat Rasulullah, dapat rahmat Allah, dimasukkan ke surga Allah. Rak sedaya rak do pengen mlebu swarga to nggih? Oke, ayo panjenengan pilih pundi? Dipaksa mlebu swarga kalih ikhlas mlebu neraka. Pilih sing pundi? Oh, ya ayu-ayu bebisu ini. Milih pundi, dipaksa mlebu swarga napa ikhlas mlebu neraka? Ikhlas mlebu swarga. Ora potongan. Mulai ayo to, yen dijak mlebu swarga ki mbok sing ikhlas. Aja rumangsa dipaksa. Yo ngene iki aku ya dilokte. Wong ngaji ya kon suwe ya ora gelem berarti ora ikhlas. Lha namine wong jamaah niku nek ikhlas, mbok ngajine suwe apa sedelok padha wae wong jenenge ikhlas. Apa maneh ora bondo kowe. Mentari ngrungokke kok umek.
Kayak niki kula panjenengan diemotke apa maneh niki takmire nggih nderek hormat peringatan Isra Mi'raj. Ngoten nggih wau kula pireng. Rasaku ya ora pantes wong takmir pengajian kok nunut. Mbok gawe dhewe modal dhewe. Kepenak banget ana wong duwe hajat haul terus takmir nunut acara Isra Mi'raj. Wih berarti takmir sing mereke RG Rai Gedek. Mbok yo gawe acara dhewe, masjid iki disiarke di antara syiar masjid, makmurke masjid, apa maneh peristiwa hormat Isra Mi'raj ngeten niki nggih peringatan hari ulang tahun salat ben makmur masjide. Selama ini kan nggih rondok sepi to, ngapunten napa meleh wayah subuh okean cagake timbang wonge. Cagake 36 sing salat subuh jamaah mung wong telu. Wong telu wae siji watuk, siji mengi, sijine mencret. Padahal peristiwa Isra itu kan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, dan itu diabadikan dalam Al-Quran. Minal masjid ilal masjid, dari masjid ke masjid. Rasulullah hijrah ke Madinah sampai di satu tempat, singgah di tempat namanya Kuba, bangun masjid. Begitu nyampe Madinah cari lokasi yang strategis untuk bangun masjid. Ini artinya hubungan umat Islam dengan masjid itu erat banget. Umat Islam nggak boleh pisah dengan masjid. Umat Islam dengan masjid itu kayak ikan dengan air. Ikan yang awet, aman, selamat, itu ikan yang betah tinggal di air. Umat Islam yang aman, selamat, itu umat Islam yang betah kerasan di masjid. Loh, ikan kok nggak betah tinggal di air, itu ikan mau modar. Umat Islam nggak betah yang masjid, nggak kerasan yang masjid, berarti hatinya mati, jiwanya mati. Nah kalau hatinya mati, jiwanya mati, tapi jasadnya isih urip, tapi jenenge batang mlaku-mlaku. Oi. Lah masjid iki ya sapi-apike panggonan pancen. Kanjeng Nabi le dawuh ngono. Nyapa? Wong elek kaya apa? Kuwi janji sregep sapa masjid iso dadi apik. Bocah sak nakal-nakale bocah niku leh direhab ten masjid, sregep nyang masjid mesti dadi apik. Mula kula leh wonten bocah-bocah kok dadi remaja masjid, melu anggota remaja masjid sregep nyang masjid wis langsung tak cap apik bocah kuwi. Soale sampai sekarang saya belum pernah mendengar ada tawuran yang berangkatnya dari masjid. Ana bocah arep tawuran leren nang masjid iktikaf bareng terus ndonga, ya Allah berikan kemenangan dalam tawuran ini. Ora ono. Halo. Lah ngopo wong kok seneng mendem ora gelem sapa masjid? Ayo coba sregep sapa masjid lawaras. Kowe wani mendem nang isore beduk. Ya jerati beduk ndasmu ambek kamu. Mane lek Isra Mi'raj wong pancen panitia akhire ming nunut ya tak singgung sithik wae, makmurke masjid. Wis ngono wae. Cukup kuwi wis pengajian sak mono kuwi ceramah. Wong nunut ora bondo kok. Padahal cara gelem ngadake ini gampang. Lah carane piye? Ya gawe apa dibentuk camat. Gawe proposal lewat camat. Camatnya melu bantu piro. Kepala desane piro. Ngono ae gelis to nang piro. Sampun pangapunten ingkang agung. Kurang. Ngundang dhewe. Estu mboten ngira larang. Lah nek pengen murah yang ngundang RT apa modern iki kok ceramah. Wis ngomong kok. Saiki wayahe kok sampean ngaturi penceramah niku ndelok-ndelok ben ora nglarake. Acaramu ya acara skala gede apa skala cilik? Acara skala cilik ya danane cilik ya ngundang cilik. Nek gawe acara skala gede sing ngundang penceramah gede, danane ya kudu gede.
Nyun pangapunten saestu nggih. Nyun pangapunten mboten ngirangi raos hormat datang keluarga besar dan kanca-kanca panitia. Tolong langsung nyuwun pamit badane mriku soalé tasik kedah ngayahi tugas. Apa? Selfie. Mugi-mugi manfaat maslahah barokah fitin wa dunya akhirat. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma. Allahumma innaka ta'lamu dhunubana faghfirha wa innaka ta'lamu 'uyubana fasturha wa innaka ta'lamu hajatina faqdiha kafa bika waliyya wa kafa bika nasira. Allahumma ya Allah tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dini wad dunya wal akhirah. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ij'al wa taqabbal wa balligh thawaba ma fi hadzal majlis ya Allah liman istama'na hahuna bisababihim wa li ajlihim. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum wa taqabbal hasanatihim wa kaffir sayyi'atihim wa naqqihim min adh-dhunub wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Rabbana khtim lana bil imani wal islami wa husnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar bi rahmatika wa fadlika ya aziz ya ghaffar ya halim ya sattar ya rabbal alamin. Jazakallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahlu bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya lepat lan khilaf kula nyuwun agungipun pangapunten. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum.